Ayo kalau ada Bas Riko dulu ya ini ya. Ya Bas. Wako. Kasih aja, kasih. Hey. Bas Riko, Bas Riko. Langsung tim kita goyang kembali sayang. Desa warna requestan itu. Ayo bos, nyanyi yo. Ojo tali sakotange saiki ne lakon ilang satiae lunga menyang nanti tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki dek Sinta. Oke Mas Rogo. Tresnanku jare kuwe melu aku lakon layu apa kurang gede pungkasane kuwe lunga angin di aku golei tali kota ning di cair tali Aku kota di mana? bawa. Sudah bawa? Iya bawa. Iyo Goyang say. Iki mas taline tak kundurake Yup yup. mergo bebareng ngebarengake aku dijodohke malah karo priya sece wis cukup mung semene wae. Terima kasih. Dokang Mas Anton Besuki aku ora sopan mesti ngebarengke mesti lali. tali kota iki tasih pentekane mati tali kota Terima kasih, Bos. tasih tresno bulan suci Senior Music. Senior Music. Spesial buat muda Long Santi. Langsung say. Bos Riko. Hehe. wis aku bage ucut tali sakotange saiki delakon ilang Terima kasih. Apa
tali sakotange saiki nelakon ilang sawange lunga menyang nanti tanpa pamit ngabari ing ngendi apa kuwe lali karo iki cahayu sanegane nemewu kuwi wujud katresnanku saring kuwe melu aku lakon layu apa kurang gede pungkasane lunga wae ning ngendi nggonku goleki isi kotang Iki mas kawine ujune mergo ukurane kurang gede aku dijodohke malah karo priya kae mung cukup mung semene tali kotang iki tasih bentekane pati tali kotang saksi tresno bulan suci tali kotang saksi tresno bulan suci tali kotang spesial dari Longsong Team. Menu-menu lagu yang sudah direquestkan kepada Sedia Musik satu persatu sudah kita antarkan spesial di siang hari ini di tempat